Boleh official. Wah, yo boleh. Was. Boleh. Was. No. Boleh. Hai. Ya. Was. No. Boleh. No. Pokoknya bulan tadi. Iya, opo. Rosi, sore. Oleh wireless tuh kayak. Iya. Reok berat yang menuju. Berat tenang. Iya, Rosi. Wah. Wingono jenenge gajah enak. Awak dhewe didelok para awak dhewe iki didelok para sesepuh. Sedang awak dhewe kudu duduhe bocah cilik-cilik sing totalitas, sing apik, aja udu kedrek. Didelok kok. Nggih, Pak. Sini, Pak. Ditingali sesepuh niku nggih sugeng sonten para sesepuh saking Glagah Wangi. Ya ampun pun rawuh alhamdulillah niki ketuane pun Goreng. Iki goreng. Iki balane udan. Kepala suku kuwi. Ketok kuyang-kuyang. Lah iki blok moncrot. lawan dite kaya lungguhe madhep rene iki tak pikir nek ketua apa piye wong ning ngarep kok. Lah iki kan isine macan iki to. Wah, itu Sing berarti kudune piye? wis satu sen lho. Satu dhisik lagi edrek. Edrek. Oke. Semangat buat semuanya. Rasida, baleni. Semangat sore semuanya. Gini oke. Kita rombongan gini. Udah kowe kok itu. Untuk yang ada di teras rumahnya Mas Arif, semangat sore semuanya. Enak semangatnya. Gini. Pawon wong sewu niki wong pawon kudu kowe. Nah, Semangat sore semuanya. kesel. Iki wajahe kata kesel kabeh. Telung dina telung bengi ora leren Mas Arif iki. Apa nih? Acarane ora leren. Lho, blokoke teko lho. Ade guren iki. Beda karepku dhewe lho. Lele cah bagus. Ora seneng aku niki lagi kakang aku lho ibarat. Kakangan apa kas? Sing meneng aku iki meneng. Barang aku ki urip ning kene sing ngopeni iki ya Mas Arif. Sing gedhekne aku ning kene ya Mas Arif. Iya ya. Adewe tanggapan ning kene ping pindho. Pindho. Wolu iki. Oh iya Oh, seneng sambatan tok sing mbok bayar loro iki tok lho, Dik. Ribet kepotonganmu lho.
Kowe lagi bayar aku, hale kok Korea ping pindho iki. Sing 6 tahun iki. Ngapa? Peri aku arep kowe sambatan tok. Zaman semono kok kaya apace ya lho. Kowe yo ora kena teko semono. Bene. Lah iki lak adewe ibarat nek kene iki yo wis nandur amal jariah. Atur amal apa bosok kuwi. Wah, bayaran tekok. Sik 250 to nggih. Sing ngoso juga 500 kena 250. Ora aman. Ora apa-apa sing penting lak adewe nyambut gawe tenanan tinggal ngregengne suasana acarane kakange adewe. Ora kakakmu tok, ora kakakku. Kowe berarti ora bolong kene. Ora bolong. Ora apa-apa tak bolo dhewe. Wong aku teko kene iki Batese iki lho ya. Non sewu. Amin. Nyilerekmu ya tak ngen bates. Iki maret. Lete teko sing abang putih. ya, kowe milih sinagam to? Werono menang. Loro matamu. Garismu. Kowe lek garismu iki to, ora apa-apa le, kowe nampa duit saka kuwi. Kowe ora menghargai to. Sing tuwek. Lah ngopo? Lah kowe menghargai sing tuwek mana to? Sesepuhe teko. Lah kok malah jaluk duit rono tok. Lah kudune. Kudu menghargai sing tuwek, gentan piye? Ayo, gentan Pak. Garis pundi? Aku ora mikir duit. Orang mikir duit ora apa-apa kok ki lak urusanku rumah tanggaku. Yo, Cah bagus pacarmu. alhamdulillah. Olehmu piro? 50. Ojo ngisi-ngisi nih. Garis pundi potong aku. Mbak, kula kok. Ora duit, Mbak. Ngeten, Mbak. Lah romo yo aja kembang, Mbak Bos. Maksudnya ngene, Gung. Piye? Wong menghargai ora kok sing nom tok. Heeh. Sing tuwek iku bisa ngregani. Lah kene 50, yo kene 100. Alhamdulillah. Lah kontone mboten, Bang. Hei. Lambirmu ngono kok iso. Kowe wong loro wong kerja borongan, wong kerja ya dhewe. Ngono ku. Borongan. Korea ketek aku. Sesepuh ngakon. Ngeket ya iki wae. Lunas. Lah iki lak wis apa ki ibarat kuwi lak cara rezekine diitung ning dina iki mau wis luwih sangka luwih. Luwe apa borongan kowe aku dhewe sakti sok. Gitu, Pak. Sama kan. Oh. Saling molo gatek ora. Ora apa-apa aku ning kene kowe ibarat meremehkan sing kene kowe ngunggul-ngunggule sing. Ya wong kowe iki dijujuk dhuwur. Terus Dipedhem jeruk. Dikene
Wah, celantasan dong gue. Ini cangkem iso to ora kakek. Sini lho. Oh, iki. Anaknya Rina. Kakek Josek. Wong tua. Wayangmu. Jadi ini nata jatuhnya. Bolamu ning kono ya garisnya dibatas lho wisan. Ora apa-apa. Kira tak kira terompat. Wah, tayo. Jangan lamun yuk. Sabar kita. Jangan sabaran. Ini pun teko ya apa tuh gini-gini. Jam loro mau teko kene lalang dilah sepira cethuk. Ketemu nang ning desa Randulan. Yo matamu. Kuwi tak duwono, Cuk. Yo. Apa? Wong perjanjian mau wis jelas perjanjian di awal lho. Batese dhewe iki kene. Kene iki nggonku, kene nggonmu. Sik kene. Kono. Wah. Wah, tulung sedaya mawon. Kendangi. Jal, bu ya tok kok seneng. Ya. Enggak mawon lho. Bosok Mbak kok. Kowe aja ngono lho, kowe aja cilik pisan lho. Pintas yo ben. Wong sesepuh iki mendoakan sing nom, ben sing nom iki berkarya dengan baik ya toh, Pak. Rel saling dijaga. Ora kok diubah-ubah ora kae. Wong tuwa iki karek nyurung anake. Apa primpol disuruh. Ya maksudnya nyupat kuwi lho. Nyumpul lek wae duit. Lah kowe kan wis digawe. Ha kuwi tok sandine ora duweni. Aja karo glegecikan wae kok. Rombong kamu iki. Ya wis kene. Duitmu ndi duitmu? Ya tak susui 50 sewan. Sewan. Kendang tok. Bosok. Wis. Ditungane jame mepet. Bocah kira seneng suwi. Rembug jam ngene iki aku lak rasa seneng. Dadake rolas. Kok garwane suwi yo. Ya ibarat adewe ning kene iki lak wis keluarga. Oh. Aku sebagai adik adewe kudu iso ndongakne nggih. 100 to saya tapi dulu. Nah, Nyang ayo. Wes, Pak. Kali ora kan adewe ning kene lak keluarga. temanten. Kudu iso ndongakne. Iso, rapi apa yo kok. Lah piye lho ning kono luar negeri kono ning Korea wis pirangane taun. Sing wedok yo Hongkong, Wedok ya Hongkong. lanang Korea. Alhamdulillah ning kono ya wis dadi ketua paguyuban Reog Korea Singo Muda. Muga-muga tetep lancar, tetep kompak. Amin. Iso pemaine Paraga dibawa rono. Amin. Terus rezekine saya lancar. Lancar. Aja masalah omah-omah. Oke, Tapi kok muda cilik ngono lho. palingane sik. Neng, Duk, Apa? aku iso ngonceki jenenge Mas Arif. Pripun? Iki simpel. Piye? Iki arah wong Barabi iki arahe kudu digawe ndi? Kudu genah, Inovatif kudu dipikir. kudu dipikir. Masalah apa berkarya dalam berpikir rumah tangga tetap kudu adil. Tujuannya tetep anak karo bojo. Anak karo bojo lah, Mas Arif ora mungkin tetep ke Korea tok. Tetep arep gawe usaha. Muga-muga Mas Arif saka Korea nek balik gawe usaha sing gedhi. Nah. Saged jenengane anak bojo. Gatel ndase kok omong ngono. Kejeran. Ya kulon lho. R iki rukun. Rukun. Muga-muga keluargae sing wedok harus tetep rukun. Amin amin ya rabbal alamin. Mati parok Lo jinawi. jinawi rezekine melimpah. Ya yo. Tapi lho kuwi Insyaallah lek
rumah tangga rukun rezeki tetap lancar. Bener Bu. Innamal a'malu binniyat. Bener Bu. Wong niat apik rezekine bakal ya apik. Nah, nampa nek panggang api Ngono Rik. Mas ngono kowe iki ra iso kok. Rokok arek rong pil cekel. Nambemu ngono kok iso kok ora mutil lho nek ning jero lek saya akeh pak-pakan. Patakan apa rokok becek kuwi. Gile kejian bocah iki. Gile kejian ya kowe iki yo. Iki pikiran rumah tangga sing wedok pikirane banter sing lanang kudu iso ngedone sing lanang pikirane banter sing wedok kudu iso ngedone rumah tangga gak iso gawe begudul Ngono kudu apa ki saling sadar yo serabi apa serabi urung Wes pengalaman po. demu kok nek menuturi Ajane pengalaman wes. lah jare tanggoku ngene iki manut Alhamdulillah kene iki nuwun sewu anu setrine Mas Arif mengke bidal meneh teng ngomong oh setrine ning jero to tak kira lho kowe iki yo nyuruh ning kene iki lho wis pokoke Mas Arif ki mah kudu guyonan kudu bentan muga-muga sak keluarga sing wedok sak lanang diparingi rezeki lancar Amin, amin, ya sehat Allah, selalu. amin, amin. Iki sampean ibarat ngamal ibadah ibarat apa nyenengi tangga teparo Nggih. iki ibarat yo sedekah siap mengke nuwun sewu kagem lingkungan setempat ingkang rawuh wonten mriki nek acara reok dereng rampung ampun kondur rumiyin mergi saking Mas Arif sak keluarga mengke wonten guru pres nggih menika kipas blower meniki mengke saking dipendhet wonten prese udu kuwi apa Mas Arif nggo patung teko Korea patungin sumo sumo ku lho wis karepmu dhewe wis pokoke ade matur sepatung kok ora kurmatur sampeyan iki karo para sesepuh saking paguyuban Gagawangi matur suwun sampun rawuh tetep kompak nggih Mbah Ayah Samsi kalih Ayah Kotor makasih kowe kotor kok sebut nyapa lho Ayah apa kok ora kae nek galuh yen nyeluke Yayah Mbak Rina kira nyeluke Yayah ora nyawaya potongane cepuk kok foto lemasan si ayah kowe iki blekok tanggalanmu sing gowo kok agak terus tanggalanmu sing ben gowo ojo lho kalau kedua wes pokoknya matur sembah nuwun pokoknya jaga-jaga kok jaga iki banteng keplese kok lanjut lanjut. sama Mas Andi sapa jenenge lagi apa jenenge jaga keplese wes matur sembah nuwun